Mbak Nur, aku lu sumpah ngrasakno Mbak Yus. Lapo Mbak. Lah ya apa Mbak, sepedaku ku bendino disilih ya, diantar jemput anake. Tapi kan ya boleh sepedaku ku langsung moro digawe nang omahe. Modele koyo wis menjadi hak milik ngono lho Mbak. Aku Masa sampe digawe ning omahe? Iya, digawe jemput anake, jarene engko cek gak riwa-riwi. Tapi kan yo aku boleh gak enak sih Mbak. Misalnya jenenge wong itu kan kadang kepengin moro-moro kepengin jajan, tak kepengin ngono boleh aku gak iso. Terus lek pengen ono botone metu sampean arek njuk nang omahe ngono. Iya, terus boleh aku sing sungkan Mbak, padahal sing duwe sepeda lho aku. Pokoknya iku Mbak Nur yo, balikno pedahe ku awan. Wonge mari nyusul sekolah anake iku lagi dibalikno. Lah anake lho mulai jam-jam 2 jam 3 kadang. Tapi bensinnya diisi. Ya sebenarnya bensinnya diisi Mbak. Cuma kan maksudnya aku gak masalah bensinnya ya, tapi jenenge kene iki sing duwe sepeda kan kadang butuh. Yo gak enak Mbak, sewaya-waya butuh pedal arek njuk ning omah. Iya, makane iku lho Mbak, aku yo gak enak arep legul. Tapi yo ya opo dhek anjen gak ndek sepeda. Nah, makane iku serba bukan yo dadi tanggane. Mbak Wiwin, iki aku cinta balikno ya. Oh iya Mbak, matur suwun ya Mbak. Meneh aku nyele karo sore pisan Mbak, jadi aku meneh balikno paling jam-jam 5. Soalnya anakku sorene pramuka ya. Saya gak bolak-balik lho Mbak kok biasanya ya. Iya Mbak, gak apa-apa Mbak. Iki tak gawa ya kuncine. Ya wes Mbak ya meneh dadi aku njupuk sepeda sampean isuk engko balikno sore ya. Biar sampean butuh ya engko sampean nang omah ya. Wes pun ya. Ya Mbak. Loh Mbak Nur ya, sampean terus dhewe jamiah mene lagi dibalekno. Lah meneh ta menyele sampai sore. Lah iya, lah kene iki dipikir apa gak butuh sing duwe sepeda. Lah iya, gak duwe dur Astagfirullah, kene iki mek nebah dodot tok, Mbak. Aduh, astagfirullah Mbak, wis tak dongakno Mbak, mandar muga Mbak Yus rezekine akeh ben iso ndang tuku sepeda ya. Iya, amin, sabar sampean. Iya.